Nek kepen ngerti cacahe wong Islam, tontonan nek pas salat Idul Fitri, Idul Adha. Tontonan nek kowe pengen ngerti akeh wong Islam nek pas pengajian yasinan selawatan. Kuwi wong Islam akeh sakmono kuwi. Nek kowe pengen ngerti akeh cacahe wong iman, tontonan nek salat jamaah subuh ning masjid. Jenengan ki waras wiris doko ning masjid angel. Pandang wis ngaplah-ngaplah ngene. Aku kayaknya ngegek. Aku kayaknya ngegek. Lah malah arep modar ning masjid ngopo Dede wis kene ngatas nyata. Aku kayaknya ngegek. Mumpung cek do iso salat dhewe atuh ki kaya wong lanang-lanang kuwi rungokno nang. Pak nggih salat nggih Pak nggih. Ya nek rung iso ping 5 sak nyandake, mosok ping 5 diceluk ra mara ki lho. Ininya ada pendengarannya ada kerusakan apa mboten? Ada masalah mboten? Lah enten masalah mboten Pak? Nek wong ki nek kene ora ana masalah, diceluk ping pisane mesti nyaut. Nganti ping 5 kok ora nyaut berarti budek. Lupute budek kentir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Niki sampun siap pengajian apa dereng? Sampun. Kok kaya ijik gembrambyang ngoten nggih? Halo. Pun pikantuk snack napa dereng? Pun didahar. Berarti waras kabeh nggih. Ngapuntenipun Bapak Ibu kawontenan jamaah wonten ingkang teng mrika kalih teng mrika. Niki kula kudu madhep pundi? Ngoten nggih. Dan pangapunten nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, wis muga-muga mengke saged nampi napa ingkang sampun kula aturaken ngeten nggih. Kripik gedang, kripik tela, sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting-penting Bapak Ibu. Pengajian niku nek kepengen jamaah ora jeleh, ora cegah, niku syaratnya namung siji. Aja suwe-suwe. Lho jamaah ngapunten pengajian kok kesuwen niku penyakite loro. Siji ngantuk, loro gringgingan. Mula sing wis selonjor ya ana. Wonge manggone ngarep. Halo. Pun dipun gawe santai mawon. Nek pancen ditekuk gringgingan nggih diselonjorke. Lak ngoten to nggih. Wong pengajian niku digoleki penake, penak selonjor nggih kalih selonjor. Penak ditekuk nggih ditekuk. Pun penak sing penting aja nganti ngantuk. Awas angger ngantuk anti ana sing ngantuk tak tinggal mulih. Wonge rada lemung. Wonge ning dhuwur panggung. Lah iki sing rada lemu iki. Vokale. Ayo dites vokale gedang kluduk dipangan uler. Sing mripate ngantuk kok lambene. Mangke selawatan sik nggih Bapak Ibu nggih. Iki hadure jenenge apa iki?
Apik ra iki. Saya mboten. Ya engko nek apik tak jak terus. Iki sak tanggapan piro to iki? Sak ikhlas e. Wah, modar tenan iki. Aja-aja aku kok ya sak ikhlas. Wah, mula kok perasaanku ra penak. Nggih, selawatan sih nggih Bu nggih. Bapak-bapak siap? Bapak-bapak kok malah ning kono ki piye iki? Nggih, ngeten. Iki dirungokke sik. Engko nek aku muni aja dituthuk. Nggih. Kok nek pas selawatan tutuken sak kidinge tanganmu. Tung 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 tung. Mengke nek selawatan tangane diangkat nggih Bu nggih. Bapak-bapak tangane diangkat mengke. Niat teng ati. Mahabbah karo Kanjeng Nabi Muhammad. Rindu kangen karo Kanjeng Nabi Muhammad. Gini mboten? Insyaallah mengke sing mripate ngantuk terus mak jenggirat. Nggih, mak jenggirat ngoten. Sing duweni asam urat kolesterol insyaallah ming sumben awake dhewe tuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Siap? Saire kaya mau iki lak waras kabeh to? Mriki waras kabeh. Waras nggih, mriki nggih waras. Mriki waras. Oke, sakniki ngeten. Sing muni sing waras tok wae. Sing ra waras rasah muni. Oke? Oke. Kasih. Biji. Loro. Telu. Kok susu kok cilik, susu apa nih? Enggak. Nggih. Makasih. Jiro lupat monem. Iki nek tak antake nguyuh terus. Lah nggih, mengke kula bagi santai. Mengke sareng-sareng nggih. Saire padha mau. Saire padha mau. Oke, siap? Siap. Siji loro telu gedang kluduk. Ayo muni. Wong dijamuni jarene waras kok melulak lolok. Iki ayo muni. Awas ora gelem muni tak tinggal mulih tenan. Wes, oke siap? Siji loro telu gedang kluduk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma bil billahi salata apik tenan. Hah? Berarti wong kene waras kabeh. Nah, sip. Apik iki, apik. Lumayan iki, lumayan. Lumayan sesuk tak jak iki. Jak. Halo. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe endi ra ono. Iki sakmene kok bureng kabeh. Astagfirullahaladzim. Sing kene ana ra iki? Astagfirullahaladzim. Sakmene kok bureng kabeh. Gusti Allah kene. Aduh, kene tambah ngeri. Ping cembember. Memang mriki mboten enten sing enom ngoten to, Dik? Endi sing enom endi iki? Alah Gusti Allah. Kaya ngene iki enom. Halo? Ngerti yang ngene ranyang aku. Iki ngene kapan? Iki ketok apik lak mergo pengasihan.
Nek asline tek iki mergo seragame apik iki nek ora seragaman ngeri iki. Teng jembemble. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing wajahe kok sikile sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ajadama bi'ilmillahi salatan daimatan banyu bening neng epek sing wajahe glowing kok tungkae sholawat Allahumma sholli dong. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Pun nggih, pun siap pengajian nggih. Sakniki konsen. Nggih, ngapuntenipun Bapak Ibu, ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti. Syukur datang Gusti Allah Bapak Ibu, kita sedaya tasih pinaringan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah. Nggih napa mboten? Gusti Allah menika anggenipun paring nikmat datang kita sedaya menika kuatah sangat, wakeh sangat. Tanpa mandek tur ya tanpa dihitung karo Gusti Allah. Mula awak dhewe wajibe syukur marang Gusti. Ora sah ngitung-ngitungi, ora sah mbatesi nikmate Gusti Allah. Sing marake ketok sithik utawa akeh ki mergo awak dhewe asline. Nggih napa mboten? Mula ayolah do syukur marang Gusti Allah. Maka pesan saya adalah, halo, masih bisa memperhatikan saya? Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Saya ulangi sekali lagi, ini penting Ibu. Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Nek bosone wong kradenan nggih. Bosone wong kradenan iku napa? Akeh-akeh nggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat. Aja malah sewali kakean sambat nganti lali syukur. Berarti kene nek gesek. Masa mboten karo kula? Ibu, bapak ngapuntenipun, saat ini memang perekonomian kita sedang tidak baik-baik saja. Kabeh wong do ngalami, kabeh wong do ngrasake. Ora usah sambat. Wong wedok-wedok kuwi lho. Diaturi kok. Perkara lombok larange geger. Halo. Wong barang pedes kok dadak mbok gegeri ngopo? Ingat wahai para istri, ingat wahai para wanita, kami suami itu enggak butuh lombok. Ngrungokke suaramu ki lho wis pedas. Dang apa ora? Dang apa ora? Mula please Ibu, please Bapak, banyaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mergone ketok sithik utawa akeh iki krana awak dhewe sing batesi nikmate Gusti Allah. Nek mboten pitados Gusti Allah piyambak ingkang ngendikan, wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Wong kradenan, nek kowe kepengin ngitung nikmate Gusti Allah sing wis diparingne marang slirane ora bakalan iso. Mergo ketok sithik iki mergone napa?
Mergo jenengan ki rumangsa kurang terus mergo napa? Nek jenengan etuk nikmat, etuk rezeki niku ukurane materi, ukurane duit. Omongan karo wong kene iki angel kok. Aku rumangsa ki ngomongku ya wis ngeden-ngeden tenan. Murdurate tok iki ya. Mbok ya bereaksi ngono lho, piye ngono ora mur ngenang ngono. Lah nek sing lanang semangat sing wedok bur ngenang ngene ya ora ana rasane no. Ha diaturi kok. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Mergone apa kok terkadang itu merasa kita kurang padahal Gusti Allah sing ngesoki rezeki niku luar biasa Ibu. Kaya banyu dan ora iso diitung. Neng kenapa kita selalu merasa kurang? Mergone napa? Awak dhewe lek batesi nikmate Gusti Allah. Dengan kalimat bagaimana? Dengan kalimat kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Ha mbok kowe niku dikeki nikmate akeh kaya ngapa to? Nek munine mung kok sakmene wis ora bakal cukup, yakin to. Ken moe krasa ken. Wonge krudunge seragaman pokoke. Halo. Wonge madhep ngidul. Kula niki madhep pundi? Oh ya bener berarti wonge madhep ngidul. Wonge cerak syutingan pokoke. Halo. Maka nyon ngapunten Ibu, yang kedua, satu bersyukur kepada Allah, yang kedua napa? Di mana-mana sama di matur napa? Aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Mbok yo nyon ngapunten to. Bledukku kae metu encan belian terus, Pak. Metu masih terus. Dikeke jenengan kabeh iki. Nek ra gelem syukur muni kok mung kaya ngene. Mbok nganti modar to ora bakalan syukur. Titik kuncinya di situ. Cukup karo ora cukup gumantung atimu ki iso nampa apa ora? Rungono iki. Galak aku sesuk galak iki. Kaget to. Aku dhewe ki kaget kok. Ngoten nggih Bu. Ngoten nggih Pak. Jenengan waras mboten? Sehat mboten? Urip mboten? Jenengan pirsa mboten kula dek wau dikeki wedan iki muni kula pripun? Terima kasih to, mergone waras. Wong niku nek wong iki nek waras dikeki mesti matur nuwun terima kasih. Nek karo Gusti Allah ya alhamdulillahirabbil alamin. Ora kok mung sakmene lho. Wong wedok trondolo ngono kuwi. Wong wedok ki rata-rata ngono kuwi. Ayo coba tak tekon. Ayo wong wedok-wedok sing rumangsa waras. Ayo dengarkan, Dok. Dok. Kaget nggih. Lah wong kene direwangko ngene sono sing ngowoh ngantuk ngono. Bu ngapunten. Ayo sapa sakmene iki? Sapa sakmene iki sing rawuh iki? Sing kira-kira jenengan dadi seorang istri sing salehah jarimu. Sapa sing dinalikane diblonjo wong lanang gelem matur nuwun ngacem. Allah. Oh yakin ra ono. Ndak ada. Perempuan niku. Halo. Bener apa? Wong wedok ki sulit untuk menyatakan dua kalimat ini. Satu apa? Terima kasih. Dua ngaku salah. Mbok nganti modar to ora iso. Hah? Aku dikeroyok sakmene mapan aku. Halo Bapak. Halo Pak. Jenengan dadi wong lanang nek blonjo wong wedok bojomu matur nuwun seneng apa mboten? Seneng. Rungokno. Tapi memang sulit. Wong wedok ki gelem matur nuwun, angel. Ngaku salah ora iso. Karena wanita itu makhluk yang paling benar di jagat raya ini. Makhluk golongan ras terkuat. Ambok sak bener-benere wong lanang to ning ngarepe wong wedok tetep salah. Wis to tak bedak. Sak salah-salahe wong wedok kuwi ning ngarepe wong lanang tetep bener.
Wis ta wong lanang-lanang rungokno apa sing dak omongke iki bener. Wong wedok ki anggere ngomong pokoke aja mbok lawan. Wis meneng kok. Pokoke anggere wong wedok wis ngomong pokoke wis kowe trimo ngalah wis. Angel omongan karo wong kene iki. Masuk nggih? Masuk nggih. Nyun ngapunten Ibu. Mbok kabeh iki do iso ngrumangsani. Sekali-kali kau berpikirlah. Coba sekali-kali kau tatap wajah suamimu. Untuk tekan ngomah pakmu, tak tatap raimu pakmu. Ya, maksudnya memandang betul Ibu, melihat wajah suamimu tatkala suamimu sedang tidur penuh perjuangan Ibu. Nggih. Oh, dosa kowe. Iki bojone sapa to, Mbak? Wong lanang direwangi nyambut gawe montang mobat nibo babak wira esok awan maju ngiwa munggah ngalor ngetan mlebu akhirnya metu juga. Aduh ya Allah. Ya Allah. Halo. Ingat wahai para istri, sekali-kali kau lihat wajah suamimu penuh dengan perjuangan. Suamimu berjuang mati-matian demi bisa untuk mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya, betul? Ana mangsa kalane bojomu ki nyambut gawe ning penggaweane wis dipaido karo juragane. Dielek-elek penggaweane ora iso ditampa penggaweane. Sakit hati kami sebenarnya. Oh dosa kowe. Aseme ngelok-ngelokkemu balik gembenge. Pak D kula iki mbela jenengan. Halo. Nggih napa mboten? Di saat suamimu bekerja keras, berjuang mati-matian demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Ana mangsa kalane nyambut gawe bojomu ning penggaweane dipaido, dielek-elek gaweane karo juragane. Rasa sakit tidak kami hiraukan demi kami bisa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Mangan le disambi bletok tok, reget tok, oli tok. Rupane bojomu nganti ra genah. Sing ning omah bojone, "Ho, ya, ae." Wong wedok trondolo iki lho. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Napa kowe? Ora ngerti rekasane wong lanang baru ya ning TikTokan, ning Facebookan. Ora ngerti ya bojomu rupane nganti kok lemah. Ora. Ya Allah. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Yes, pokoknya disyukuri dinikmati, nggih. Ngapunten Ibu, rasa senenge wong lanang iki tekan ngomah nyambut gawe mulih nyambut gawe nggawa duit, angen-angene iki engko tak keke bojoku seneng. Ya Allah, nampa tek sakmene iki to apa? Apa-apa larang. Bu, halo Ibu. Ibu. Ingat wahai para istri yang sing ngerti kekuatane wong lanang iki bojone dhewe. Kowe lak mudeng to bojomu ki penggaweane apa? Hasile sepira kowe wis mudeng. Lah kok ijik kakean? Dong ora. Bojomu ki penggawane apa?
Gajine pira? Kowe wis mudeng, wis ngerti kekuatane bojomu. Lah kok jek mbok paido penjalukanmu maneka warna. Ngono kowe jek iso muni pakmu. Kok kowe sok iki wis ora iso kok romantis kaya mbiyen. Wong lanang sing arep romantis piye? Wong penjalukanmu sak tekruk lencung kaya ngono. Wong lanang uteke wis bunel kon romantis. Dong ora? Jaluk gelang nek rasa pelek ora. Ya Allah, wong lanang sing arep romantis piye? Halo? Dong ora? Dong ora? Sugih melarat sithik akeh kuwi gumantung atine nggone nampa peparinge Gusti Allah. Hambuk yo akeh kaya ngapa Gusti Allah paring nikmat kanggone wong kradenan. Nek ora gelem syukur gak bakalan cukup. Betul? Ning kanggone wong kradenan sing gelem syukur paribasan sego sak puluhan wedang sak cecepan kok gelem nampa ikhlas ridho yakin Bu insyaallah cukup. Mangan sak mangane, lawuh sak lawuhe. Waton gelem syukur, enak karo ora enak lak gumantung wetengmu ngeleh apa ora. Enak kaya ngapa nek wetengmu wareg mbok jejel-jejel kene rasane ya ora enak. Paribasan rambanan buri omah dong pohong dong gantung mbok godhog nyel-nyel mbok sambelke korak mbok olet-oletke syukur seneng nampa rasane enak. Dong apa ora? Nah ngono lho Dede. Maka nyon ngapunten, ngopo kok kadang-kadang awak dhewe urip ora iso ayem, ora iso tentrem. Mergone napa? Gak iso nampa peparinge Gusti Allah. Sing nomor loro napa? Penjalukmu maneka warna. Sing marake ruwet ki kekarepane sing ora sumbut karo kemampuane. Itu yang menjadikan hidup kita enggak nyaman, Ibu. Mula ngapunten Pak, ngapunten Bu, kula nyun ngapunten. Ngapunten menawi saged ayolah hidup itu dibikin simpel. Wong urip iki dibikin sederhana. Lumrahe wong urip ki lak piye to? Ngeleh madang, ngantuk turu, kesel leren. Ngelak ngombe, pengin dolan-dolan, kan sesederhana itu to. Angel. Angel omongan karo wong kene iki angel. Yes kono yen anu sak karepmu. Halo, masuk nggih. Mergone ora iso ayem, ora iso tentrem napa kekarepane macem. Pengen iki, pengen iki, pengen iki dan apa sing ditonton sing dadi kaca pengilonmu tanggamu dhewe. Uripmu ora bakal ayem. Sing disawang tangga kono kok ngene, kono kok iso ngene. Iki ra bakal tenang, Bu. Tanggane tuku kalung kene sing bingung. Tanggane tuku TV kene ngombe antangin 3 plek. Ini loh yang menjadikan hidup kita nggak nyaman. Kowe kene metu jagung no. Pripun? Lah kok aku ora. Ya nek dikeki gelem. Wong ngono kok dadak tekon kersa, Pak. Wong kena wis tekon jagung kok kersa. Berarti pengen. Halo. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Hidup dibikin simpel, hidup dibikin nyaman. Nggih, kekarepan rasa neko. Ngoten nggih. Jangan kau terlalu melihat kebahagiaan tetanggamu. Ojo kesuwen nggonmu mbijeni tanggamu. Karena apa? Kau sibuk menilai tetanggamu, kowe sok mbijeni nikmati tanggamu, nganti kowe dhewe lali apa sing wis mbok duweni saat ini. Nganti kowe lali apa sing wis mbok duweni. Mergo apa? Kau terlalu sibuk melihat mereka. Masuk? Dong ora? Mula nek kowe kesuwen nonton rono, kowe nganti lali sing mbok gegemi apa? Oh nggih, wah ya Allah. Masih.
Wah, kiai mriki apik tenan nggih. Njaluk jagung kei jagung. Wah, bar iki njaluk apa neh iki? Hah? Ora njaluk bojo, tuwek-tuwek kok. Nek enom gelem aku. Halo. Masuk ya Bapak Ibu nggih. Hidup dibikin hidup dibikin simpel. Nggih to nggih? Wong bahagia ki ora kudu larang. Jenengan mangan ning pinggir dalan ning hek gedene 10.000 tekan 15.000, rasane nikmat, wetenge ya wareg. Jenengan dahar ngunjuk ning restoran regane nganti jutaan. Engko nek esuk-esuk bar subuh dadine ya padha. Nggih napa mboten? Masuk. Ngono, klambi ya rasa larang-larang, tuwekane nganggo klambi larang-larang, malah medeni. Nggih napa mboten? Fungsinya baju itu apa? Menutup aurat. Rego 100.000 karo 1 juta kuwi fungsine padha. Maka rasa gleleng lah, kita itu dibikin simpel mawon. Ojo ngejar gaya hidup. Wah, gayane kaya wong sugi-sugiyo, kok tanggane tuku PCK kene melu tuku PCK. Ya ayane ayo yu. Ayo yu. Wah, gayane kaya sugi-sugiyo, mengoyak gaya hidup, mengejar gaya hidup, lifestyle. Betul? Oh, jeneng life. Iya. Wah, gayane nganggo gelange nganti miring-miring kae iki. Ayo yu, pengajian. Ya ayamu kaya ya wae kaya wong sugih-sugih wae. Giliran ra entuk BLT kakean cangkem. Lah iya mulane kuwi, ambek wis hidup itu dibikin simpel, sederhana, penak. Nggih? Masuk? Bisa diterima? Ora usah nggayuh perkara sing pancen durung gaduk. Jangan kau memaksakan kehendak. Iso stres wing ora ana apa-apa guyu. Ora ana kancane dada-dada. Stres jenengan. Deal? Siap bersyukur? Siap menerima apa adanya? Oh no. Dadi wong lanang nggih ngoten, Pak. Wong lanange aja ingah-ingi. Rungokno wong lanang-lanang kae. Lanang ingah-ingi kok telek ngono. Sing semangat nggih, Pak nggih. Ora mur dina-dina mancing ae ra. Mriki nggih enten sing senengane mancing. Oh iya, kowe ngerti aku sing kupluke ireng kuwi mriki. Wong lanang kudu sing sembodo nggih, Pak nggih. Nggih, wong lanang kudu sing sembodo, sing sumbut iso nyukupi apa sing dadi kebutuhane wong wedok. Ngono lho, Pak. Dadi ora mur njolak njaluk gajine nek gaji sesasi pisan nek njaluk bendina kan ra imbang. Lho wong lanang-lanang lho kadang-kadang gajinya nek gaji wong wedok sesasi pisan nek njaluk bendina. Ya wong wedok iso kepleh. Ibu kan jenengan gemujeng niku napa sih saged, Mbah? Halo? Nggih. Bagaikan si pungkuk merindukan bulan. Wis ora sah neka duwe kekarepan aja sing tidak sesuai dengan kemampuan. Ning duwe keinginan, pengarep-arep sing sumbut karo kemampuan. Nek ora, nek urung aja sik, ngeten nggih. Jangan dipaksakan. Kok nek dipaksakan ngeluh, jikuke motor PCK iki tekan omah seneng, Pak, tapi bulanane sing ngeluh. Sing marake stres ning kono kuwi. Dong ora? Dong ora? Pun rampung. Sholawat salam kita sanjungaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka napa niki? Oh, tahun baru nggih. Tahun baru Hijriah nggih, Bu nggih. Oke, langsung niki materi 1. Ngapunten Ibu. Tahun baru 1447 sekarang menjadi 1448. Ngapunten nggih, berarti sudah berubah dan berganti.
Nggih, maka pilihannya ada 3. 1, diling-iling. Ibu bisa mendengarkan suara saya? Tahun ini kita harus lebih baik daripada tahun kemarin. Berarti kau termasuk orang yang beruntung. Pilihan kedua, tahun iki karo tahun geingi kok podo wae, berarti jenengan termasuk wong rugi. Geingi mangkat pengajian ngantuk, saiki malah hangler. Kan ora ono undak-undakane. Masuk? Yang ketiga, tahun ini kok luwih elek ketimbang tahun geingi, berarti kita termasuk orang yang celaka. Jenengan nek kon milih beruntung, rugi utawa cilaka, pilih sing pundi? Beruntung. Oke, beruntung nggih. Berarti nek beruntung kalimat motivasinya apa? Sebaik-baik manusia di antara kita adalah yang diberikan umur panjang, akeh manfaate. Ngajine karo nonton TV-ne akeh. Wah, pon sae niku. Sae niku. Sembahyange karo mblayange akeh. Pon sae niki, pon toto niki. Ngamale karo ngomele akeh. Wah, pon sae niki mbok rasa pengajian bae. Masuk nggih Bu nggih? Nek awak dhewe ki iso ngitung-ngitung awak dhewe berarti kita termasuk orang yang beruntung. Jenengan iso nyandai apike karo eleke kuwi jaremu akeh apike. Sembahyange karo mblayange akeh sembayang niku berarti jenengan termasuk orang-orang yang beruntung. Saiki omongane jenengan iki dijumbuhke, dicocoke, dibuktekke bener apa ora? Ngono lho, Dek. Halo. Halo. Pengen mboten berubah menjadi lebih baik? Memang ngapunten Ibu, tidak ada manusia yang sempurna. Tidak ada manusia di jagat raya ini yang sempurna kecuali orang-orang yang dipilih oleh Allah, yaitu para nabi dan rasul. Nek awak dhewe jamak menungso lumrah ngeten iki, nyon ngapunten, tidak lepas dari yang namanya salah dan dosa. Kok malah kaya medeni ngoten nggih suwe-suwe. Kok kaya medeni ngoten. Nah ya kok suwe-suwe rumangsaku kok ya samsaya medeni ngoten. Halo. Halo. Masuk nggih? Masuk nggih Bu nggih? Ayo, tidak ada manusia yang sempurna. Cuma yang menjadikan support kita, motivasi bagi kita adalah tetaplah berbuat baik. Memang kita bukanlah manusia yang sempurna, tapi mari kita bersama-sama berusaha semaksimal mungkin untuk menjadi manusia yang baik di hadapan Allah Ta'ala. Ingat kalimatnya, baik di hadapan Allah. Kowe ojo apik mur ning ngarepe wong. Nek apikmu mergo wong niku iso digawe-gawe. Medeni iki. Medeni ya, susu. Halo. Memang resiko ngadepi jamaah tuwek ngene iki ya. Ya Allah, ya Allah. Masuk nggih Bu nggih? Masuk nggih Pak nggih? Berusaha menjadi manusia yang baik di hadapan Allah. Dan ingat Ibu, walaupun setiap kebaikan yang kita lakukan tidak semua orang bisa menerima. Awak dhewe tumindak apike kaya ngopo mesti jek ana wong sing mauni. Apa meneh tumindak cuwo. Masuk? Masuk nggih? Maka nyon ngapunten Bu, mari kita berbuat baik. Tumindake apike awak dhewe, aja mur mergo dilem wong. Ning tumindake apik diniatke krana Gusti. Nek awak dhewe tumindak becik krana Gusti Allah niku undur-undurane penak. Nek jenengan kula ki tumindak apik mur mergo wong, kok nek gegelan. Sing ketok eleke tok. Dong ora? Dong ora? Nek tumindak apik mergo wong ki lak mesti ada tendensinya. Loh, medeni ya. Hah? Dene.
Nek kene rada lumayan-lumayan iki. Nah ya rada lumayan niki wah ngeri iki. Madhepe rono. Ya, soalnya kene bar mangan jagung kok. Nek wong tumindak becik tumindak apik mergo wong lak mungkin karena ada keinginan. Ada sesuatu. Yang kedua napa? Mesti unsurnya antara suka dan tidak suka, seneng karo ora seneng. Kanggone wong sing seneng karo awak dhewe. Kanggone wong sing seneng karo awak dhewe, mbok kowe tumindak eleke kaya ngapa ya tetep seneng wong bolo. Betul? Ning kanggone wong sing ora seneng marang awak dhewe, kowe tumindak apike kaya ngapa tetep elek. Masuk? Mulane awak dhewe asli tumindak apik aja mergo menungso. Ning mergo Gusti Allah. Bisa diterima? Tumindak apik karo wong anu. Kula nek ngelak ngeten iki ya. Ngomong terus mandek ngono kuwi. Lah susu kok telu ki sing ndeleh piye? Lah kek telu kok cilik rada gedhe-gedhe. Iki sing nemplekke piye iki? Pripun? Diombe sedaya. Wah ya kembungno ki. Nek tak ombe sing cilik sik, sing gedhe maneh man. Sing gedhe wae nggih. Nek biasane gedhe niku kiwa apa tengen to? Oh tengen ya wis. Ya Allah, ngapunten nggih Bu nggih. Ngapunten nggih Pak nggih. Tak mimik susu sik. Nah. Gedene ya Allah. Susu kradenan iki sak meneh-meneh. Gedhe tenan iki. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nek arep mimik susu, susune tak buka sik. Bar kuwi susune tak ubeng-ubengke sik. Kula nek ning omah nggih ngoten tak ubeng-ubengke sik. Oh dosa kowe. Susune iki lho kok. Bismillah. Pripun? Ya konono dramatise ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lah nek susu seneng kok. Susu coklat seneng, putih seneng. Pokok susu seneng. Sirikan kula mung siji sing bar kerokan. Masyaallah. Dek wingi kula nekat to bar kerokan tak kokop cangkemku pedes. Jenenge mason. Ya Allah. Jenengan nggih pun tahu. Dosa kowe. Masuk nggih Pak nggih. Masuk nggih Bu nggih. Tetaplah berbuat walaupun orang lain belum tentu bisa menerima kebaikan kita. Ning tetep tumindak apik. Mergo napa Ibu? Rata-rata wong nyawang awak dhewe sing disawang ngali apike napa eleke. Orang melihat orang lain itu mesti sing ditonton kekurangannya. Nggih? Orang rata-rata nyawang awak dhewe mesti eleke. Ketoke ayu tapi lambene rada ndomble misalnya. Janen wonge ayu tapi mingkeme rada angel. Betul. Lah ya itulah manusia. Ngoten nggih Bu nggih. Nek wong tumindak becik mergo wong liya niku biasane iso lamis. Nek nang ngarepe wae. Nek nang aja sok gampang.
janji wong manis yen to. Nah. Nggih. Masuk nggih Bu nggih. Berbuat baik. Ayo semakin kita bertambahnya waktu, bertambahnya tahun kita tetap berbuat baik, berubah menjadi lebih baik. Sing lomo dadi sing util dadi lomo. Nek ngapunten, Bu nek yai mriki niku kondang lomone napa utile to? Nggih, kula cek sik. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Sing bagian kene iki. La haula wala quwata illa billah. Niki sing util 3. Wonge 3. Sing seragaman 2, sing ora 1. Ora sah mengo kowe kuwi. Betul namung guyon nggih Bu nggih. Tapi jenengan nggih kepancing nok. Berarti berarti. Ngantuk nggih Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kaget nggih, kaget. Ya Allah. Nggih. Nggih. Pripun sih? Kaget nggih. Niki sing ngudel 6. Bismillahirrahmanirrahim. Sing bapak-bapak lomo kabeh. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Iki sing ngudel bismillah. Orang kene iki apik, kene iki iso cocok lho sing kene iki sing udah seragam. Sing udah sing cocok. Mboten namung guyon mawon, Bu. Ngapunten Bu nek kula mengke nek salah jenengan benerke nggih. Nek pengertian kula niku sing util niku biasane lho, nek nganggo kerudung mesti miring. Ora usah dimenake, ora usah dimenake. Mboten namung guyon mawon. Berubah menjadi lebih ngeten nggih Bu nggih. Wis pokoke awak dhewe berusaha. Ayolah aja leren dadi wong apik ngeten mawon. Walaupun orang lain enggak suka sama kita silahkan. Ada pepatah mengatakan biarkanlah anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Wis ngeten mawon. Wong liya ki ngertine apa to kok kakean cangkem? Orang lain itu ngertine apa? Wong liya itu tahunya apa tentang diri kita? Kok senengane mbijeni? Dong ora? Ana wong nang masjid salat berjamaah sok alim, sok alim. Ya Allah. Kan ngoten dengaren. Ana wong seneng sedekah sok lomo, biarkan. Masuk? Lagi wong nganggo jilbab ora sok solehah. Raurung aku mat. Ya Allah. Biarkanlah mereka berbuat seperti itu. Biarkanlah mereka ngomong seperti itu. Tapi kita jangan berhenti untuk berbuat baik. Bisa diterima? Bisa. Nggih. Nggih. Halo. Yang ketiga Ibu. Halo. 1 tadi nyon ngapunten Bapak Ibu. Halo, berubah menjadi lebih antun apa Bapak Ibu? Tahun ini kita harus lebih. Yang kedua harus berubah menjadi lebih. Yang ketiga Ibu, jangan berputus asa dari rahmat Gusti Allah. Pesan saya, ojo nganti awak dhewe berputus asa dari rahmat Gusti Allah. Terkadang kan ngeten, aku ki rumangsa kowe salat bendina jengkang-jengking, yo pengajian, yo zikiran, yo yasinan, yo tahlilan. Kok kaya-kaya donga lan hajat-hajat kurung diwenehi karo Gusti Allah. Nganti tahun entek ganti tahun kok ora mundak-mundak. Pernah enggak kita berpikir seperti itu? Nek wong normal mesti pernah ngalami. Nek kula normal kok. Nek jenengan normal mboten? Nah iya, berarti wis tau ngalami nggih. Bahasane ngeten. Awak diki pernah merasa kaya-kaya. Bahasane paham nggih?
Kaya-kaya aku ki rumangsaku jaremu kon salat 5 wektu ya wis salat, ya wis ndonga, ya wis macem-macem. Tapi kok kaya-kaya dongaku kuwi hajat-hajat kuwi kaya-kaya durung diwenehi karo Gusti Allah nganti enteke taun iki. Kae lho tanggoku kae lho ora tau salat, ora tau ning masjid, ora tau pengajian, ora tau yasinan tahlil, kok kaya-kaya dina-dina murmipik ae. Pernah enggak seperti itu? Waras wae aku jarine nek wudu tangi esuk jarine sehat kok malah tanganku jimpe wae. Lemes. Kapleh. Pernah enggak berpikir seperti itu? Pernah nggih, Bu? Jangan pernah berputus asa dari rahmate Gusti. Nek penjaluke awak dhewe, dungane awak dhewe, hajat-hajate awak dhewe durung dikabulke Gusti Allah, belum napa bukan berarti Allah enggak sayang sama kita. Nganti entek tahun kok aku kukur kepengin umroh kok urung kelakon-lakon padahal aku ya wis nyeleng kok kaya-kaya kesaut ae jronono wae. Pernah seperti itu? Nah, ngapunten Bu, itu bukan berarti Allah enggak sayang sama kita. Justru kalau saya nanda ini, di saat itulah justru Allah baru menunjukkan rasa cinta dan sayangnya kepada kita. Kok nganti ndonga kok rung dikek-keki, bukan Allah enggak sayang, ngerti. Justru Allah Gusti Allah ki lagi sayang karo awak dhewe. Sebab apa? Rata-rata Bu. Halo. Rata-rata wong ki nek duwe hajat mesti cerak karo Gusti Allah. Salat tahajud, salat hajat. Halo. Ngapunten salat 5 wektu dilakoni duwe hajat penyuwunan karo Gusti Allah. Salat hajat, salat tahajud di sepertiga malam terakhir bangun, mengambil air wudhu melawan dinginnya malam. Di saat orang-orang sedang tidur, kau bangun sujud di hadapan Allah. Setelah kau bersujud selesai, kau angkat kedua tanganmu. Lesanmu sibuk mengagungkan asma Allah. Lesanmu sibuk berzikir kepada Allah. Lesanmu sibuk berdoa dan memohon kepada Allah. Dengan begitu khusyuknya sampai air matamu berlinang. Di saat itu Allah katakan pada malaikat, "Hei malaikat, penjalukane wong kradenan iki aja mbok kek-kesek. Aja mbok kek isik." Lah enten apa Gusti Allah? Engko nek penjalukane wong kradenan iki ndang mbok kei, engko nek dikei terus lali. Wong diaturi kok. Sebab apa? Kadang-kadang penjalukmu kuwi tidak sesuai dengan kebutuhanmu. Sing mbok jaluk iki kadang-kadang bukan kebutuhanmu tapi keinginanmu. Mula Gusti Allah mudeng kowe njaluk kok keinginan bukan kebutuhan. Sebab apa? Rata-rata penjaluke menungso ki urusan donya. Ayo, angan-angan dongamu kok isine donya tok. Nah iya. Pengen sugih. Rezeki lancar. Bojo ayu. Halo? Nggih napa mboten? Gusti Allah mudeng. Wong kok nek didadekke wong sugih kabeh ana pengajian ngene iki ra mangkat. Wong lagi dadi lurah ra mangkat kok kon mangkat pengajian. Nggih napa mboten? Mula wis dadi warga-warga biasa ini malah penak, ya toh? Nah iya mangkat terus sehat waras gitu nggih. Kados kula niki nek diundang mesti mangkat. Kan lumayan. Betul toh nggih? Ah, mula monggo Ibu, tidak usah khawatir, bukan Allah enggak sayang sama kita. Justru Allah lagi menampakkan rasa kasih sayangnya terhadap hamba-hambanya. Ora beda awak dhewe dadi wong tuwa, anakmu penjalukane macem-macem. Anakmu penjalukane maneka warna. Jenengan ngerti apa sing dijaluk anakmu kadang-kadang ora sumbut karo kemampuane anakmu. Apakah terus kabeh bokeke? Lah iya. Lah nggih.
Anakmu cah sakmene iki, jenengan lagi masak iki bocah balita iki. Jenengan lagi nyekel lading, rajang lombok, rajang bawang, pedes lading landhep. Tahu-tahu anakmu Bu njaluk lading padha sing mbok gawa. Apa terus mbok kei? Lah iya. Gusti Allah yang ngono kuwi mudeng kebutuhan bukan keinginanmu. Diaturi kok. Nek anakmu njaluk lading ora mbok kei lading, mbok kei roti, apakah itu menunjukkan kamu enggak sayang sama anakmu? Justru kau tunjukkan rasa sayangmu terhadap anakmu. Njaluk lading kok dikei roti. Coba nek anakmu njaluk lading, mbok kei lading. Pedhot tangane. Dong ora? Lah iya diaturi kok. Tak contoni meneh. Lah nggih. Kula nek ngombe susu siji ngeten iki kok miring ngeten. Junjing. Miring. Ribon. Wah, yang ku kemplung-kemplung no. Bu. Ibu. Datang ke rumah panjenengan seorang pengamen. Rambutnya kaya graji jentar-jentar. Awak tatoan baju mohon maaf dengan tidak menghinakan, Pak. Nggih. Tatoan kene tindikan juga tutup botol aqua klawer. Nyanyi ning arep panjenengan, cangkem karo gitar agathuk. Wah. Apa yang Anda lakukan? Wes ndang dikei, ndang lunga. Begitu juga mereka yang anggap tidak sholat, tidak ngaji. Penjalukan ngopo ndang dikei karo Gusti Allah. Kelak di akhirat sudah tidak dikasih lagi. Tetapi ketika datang di rumah panjenengan seorang pengamen, penampilannya kados kula ngeten iki, nyenengke. Wajahnya ganteng. Dosa we. Kowe ora ngerti rasane ngerti rasane tuman kowe. Halo. Datang seorang pengamen penampilannya kados kula ngeten upamane nyenengke raine sumunar. Ambune arum, petikan gitarnya dengan lagunya sesuai dengan irama hatimu. Bulan madu di awan biru asik. Tiada yang mengganggu telak. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua nyanyikan lagu cinta. Walau 1000 duka kita takkan. Nek ngono ki apa ya terus ndang mbok kei. Aja sik gen rampung lagu sik. Engko nek wis rampung Mas petang lagu gas. Tak tambahi 50.000. Pengamene pinter tumbas kaset mawon, Dek. Masuk? Allah juga seperti itu kira-kira. Malaikat, aja mbok kabulke dongane wong kradenan. Aku lagi seneng mereka berzikir mengagungkan asmaku. Tak rungokke terus dikir wong iki. Aku menyaksikan sujud mereka, aku menyaksikan tetesan air mata mereka. Di setiap tetesan air matanya orang yang berdoa kepadaku akan bisa menganukan. Lho wong wedok senengane ngono kuwi kok. Mau dijake klewok-klewok. Mandeng krasa penak mosok ngono tok. Ijik suwe. Aku ora ngeden lah kene iki sing ngeden ngadeg linggah munggah lah. Kono ora garek lola. Halo. Bisa diterima? Berikutnya ayo dong ngencengke nggone ibadah. Umur samsaya tu. Aja banget-banget golek tu. Wong kebangetan golek dunya ki kaya wong oyak ayang-ayange dhewe. Semakin kau kejar bayanganmu, maka semakin tidak akan bisa tersampaikan.
Wong ngoyak donya niku kaya ngoyak ayang-ayange dhewe. Cobanen kowe ngoyak ayang-ayang nganti menggeh-menggeh ra bakal ketemu. Kok kau sibuk, kau terlalu sibuk urusan donya, ora kecandak, Dik. Dan donya niku menipu. Oyakan ayang-ayangmu nek tiba nggon peteng mesti ayang-ayangmu ilang. Dong ora? Mula urusan donya aja banget-banget wong wis tuwa ki arep golek apa neh to? Pajero. Gusti Allah iki mbah iki ya elok pengen pajero. Panas njaba jero. Ngaten nggih Bu nggih. Ayo urusan donya mulai dikurangi. Wong secara umur ki secara alami Bu, halo. Secara fitrahnya manusia ki wong ki anggere umur 40 tahun urusan donya niku kesenangan donya sudah mulai berkurang. Zaman cek enom ngombe es teh glegang-glenggeng tanpa ngerti wayah, esok awan sore bengi ngombe es teh kuwat. Sakniki mang coba. Pun sudah berkurang, betul? Betul napa mboten? Betul. Maka apa sih yang akan kita cari? Zaman cek enom sak durunge umur 40 tahun jenengan mangan sate 10 sunduk sak sunduke ora masalah. Lah saiki ngapunten wis tuwa-tuwa ngeten iki katutan telung ngirisi lho, Dik. Ning kene iki cengeng telung dina ora mari. Nggih napa mboten? Mangan santen-santenan, duduh santen, tengkleng, gule dulu luar biasa. Sakniki asam urat kolesterol. Ngombe wedang legi glegak-glegak sakniki ndak berani, Pak. Paling pol sedina segelas. Karena apa? Gula darahnya tinggi. Mangan kacang, mangan emping zaman jenom wah sak lodong tek. Saiki kacang emping dadi sirikan. Kolesterol asam. Nah iya, ini sudah menunjukkan bahwa nikmat dunia sudah mulai dikurangi. Mula nek wis krasa ngono kuwi, ayo nyiapno sangu, nek sewaktu-waktu ditimbali Gusti Allah, ngapa sregep nggih? Ini ibadah, itu ibadah, mana-mana ada menuntut, mencari, makan, minum. Bagi yang beriman semua. Allahumma. Halo. Halo. Wis mulai ngantuk berarti kudu ndang rampung. Ibadah secara umum Ibu, Bapak, ibadah secara umum kuwi endi penggawe, endi pengucap kok disambungke karo Gusti Allah niku sae jenenge ibadah. Apa wae tumindak, apa wae endi kuwi apik ana manfaate sambungke karo Gusti Allah bernilai ibadah. Kaya bocah TK nika lho, Bu. Kalau mau makan baca bismillah, selesai makan alhamdulillah. Saged napa mboten? Ya etak-etake TK nggih. Aduh, ini TK mana ini? Ah ya Allah, TK mana? Oh, TK Kradenan. Mulane tuwek-tuwek. Ini juga TK. Di sini TK apa SD? SD nggih. Mula gede-gede. Halo? Sarang-sarang nggih. Sarang-sarang nggih, Bu nggih. Dijawab nggih, kula tekon jenengan jawab. Nggih, sing maras mawon. Sing ra waras meneng ae. Halo? Halo. Sini waras? Sini waras? Waras. Bapak-bapak? Oh, rodok. Oh, waras. Sini waras nggih, jawab nggih nggih. Kersane mungkin cantik sekali nih. Ini kayak Luna Maya ini. Tapi dulu. Kalau mau makan baca selesai makan alhamdulillah. Kalau mau minum baca selesai minum alhamdulillah. Cara Jawa arep umbah-umbah maca bismillah. Rampung umbah-umbah alhamdulillah. Arep olah-olah maca bismillah. Rampung olah-olah Arab ngonek-ngonekke bojo maca bismillah. Oh dosa.
Pak, bojomu kok kaya ngene modele. Arep ngonek-ngonek bismillahirrahmanirrahim nawaitu niat ingsun ngonek-ngonekke bojoku. Konang jabang bayine bojoku. 4 kiblat 5 pancer manuta apa sing dadi karepku. Wong wedok trondolo ngono. Halo. Ngaten nggih. Semuanya disambungke karo Gusti. Padha-padha sik dahar, padha-padha sik ngunjuk, ana wong loro jejer siji arep mangan arep dahar ngombe maca bismillah, sijine ora maca bismillah. Mana yang bernilai ibadah? Yang baca bismillah. Makane ayo to Bu awak diki wis tuwa kabeh disambungke karo Gusti Allah. Hidup biar nyaman. Minimal paling ora maca bismillah. Saged nggih? Yes. Pokoke arep pisah-pisah bismillahirrahmanirrahim. Arep masak bismillahirrahmanirrahim. Rampung alhamdulillah selesai. Oke? Lah nek ibadah secara khusus niku jenenge salat. Niku nggih enten lagune. Tak lupa tugasku setiap hari, pintere ya Allah, sembahyang wajibku yang 5 kekakradenan subuh zuhur asar maghrib dan isya. Tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Ya Allah, kompake. Niku nggih enten lagune kanggo sing tuwa. Nek iki wau kan lagune cah cilik-cilik. Sakniki lagune cah tuwa nggih. Subuh, kesiangan, zuhur, kerepotan, ngasar di perjalanan, maghrib, kecapean, ngisa, ketiduran, rasa sholat. Yes. Halo? Sholat nggih? Niki masjid langgar napa musala? Ala musala ku apike kaya ngene. Niki nek nggen kula cara nggen kula pun masjid Pak niki. Kene nggonku masjid kene jek musala. Berarti kan sangar niki. Niki nggih makmur. Makmur. Oh, ora jawab no. Terutama bapak-bapak mur lolak-lolok. Nggih, ngapunten Pak niki nek kira-kira ora iso dimakmurke didol mawon. Lah wong gawe masjid langgar musala niku lak ora kaya wong gawe terbelo to, Dik. Ana wong gawe terbelo gelem nganggoni dhewe. Terbelo pirsa, terbelo pirsa. Ada wong mati niku. Cobi jenengan mangmara teng wong sing gawene gawe adah wong mati niku. Terus jenengan ngendikan, "Pak Den niku didamel lajeng dingge piyambak to." Mun ya pisan kas tak kekrek wae. Halo Bapak, ini khususnya bapak-bapak setengah saking kewajibane wong lanang ki nek salat jamaah teng masjid ngeten nggih Pak nggih. Hukume sunah muakkad. Monggo masjid langgar masjide langgar musolane dimakmurke. Ngeten nggih. Gelem gawe ya kudu gelem nganggoni. Ngoten, eman-eman kaya ngene apike kaya ngene gagahe kok ora dinggoni. Makmur nggih. Nek kepengin ngerti akeh wong Islam tontonen nek pas salat Idul Fitri Idul Adha. Nek kepen ngerti cacahe wong Islam tontonen nek pas salat Idul Fitri Idul Adha. Tontonen nek kowe pengen ngerti akeh wong Islam nek pas pengajian yasinan selawatan. Kuwi wong Islam akeh sakmono kuwi. Nek kowe pengen ngerti akeh cacahe wong iman, tontonen nek salat jamaah subuh ning masjid. Wes, masuk? Lah mula monggo Bu, please. Langgar masjid musolanya dimakmurkan tambah tua ayo tambah celak karo Gusti. Sregep nggone repote dadi petani salate terkadang. Ayo nyambut gawe. Ayo ki penutup nggih. Yo selawatan nggih nggih. Disaut nggih. Kaya mau nek aku muni aja dituthuk. Dong ora? Saya waras nggih nggih. Jawab nggih. Oke. Repote dadi petani salate terkadang. Bangke ya teko.
Nang isore apa iki? Apa meneh pinuju tandur salate Salawat salatullah salamullah ala salatullah ala yasin habibillah mullah ala yasin habibillah. Repote dadi pedagang salate digawe apa maneh dagangane laris durung salat kok ngagune sholawat salatullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin sholli ala sayyidina Muhammad. Dijaga salate nggih Bu nggih. Sedaya dijaga salate bapake salat, ibune putrane wong sak omah. Alhamdulillah. Pake ra salat, mboke ya ora salat, anake ya ora salat, ning iki wonge mangkat. Masuk? Pilih nang masjid mangkat dhewe napa diterke? Pak, tindak piyambak napa diterke? Piyambak. Nek ngene ketok waras. Nek diterke nggih sae Pak De, niku ditumpakke bandosa. Diring karo kanca-kanca. Pilih ndi? Lah iya. Jenengan ki waras wiris do kon ning masjid angel. Bandang wis ngaplah-ngaplah ngene iki. Aku kayaknya ngegek. Aku kayaknya ngegek. Lah malah arep modar ning masjid ngopo De wis kene ngatas ngata. Aku kayaknya ngegek. Lah apa ya ora malah nyusahke tanggane. Arep ning masjid ngopo to De? Agingang. Agingang. Arep yasinan. Halo. Ayo mumpung jedose jedowa salat berjamaah saged mboten? Ya Pak dibuktikan subuh sesuk kaya ngapa? Nek kira-kira sesuk do ramah kacuban didol mawon, Pak. Oke, siap nggih? Pilih salat dhewe napa disolatke? Salat dhewe. Ah, pumpung cek do iso salat dhewe atuh ki kaya wong lanang-lanang kuwi rungokno nang. Pak nggih, salat nggih Pak nggih. Ya nek rung iso ping 5 sak nyandake, mosok ping 5 diceluk ra mara ki lho. Ininya ada pendengarannya ada kerusakan apa mboten? Ada masalah mboten? Lah enten masalah mboten, Pak? Nek wong ki nek kene ora ana masalah, diceluk ping pisane mesti nyaut. Nganti ping 5 kok ra nyaut berarti budek. Lupute budek kentir. Nggih napa mboten? Nggih. Ngapunten nek diceluk pisan ki kudune ndang mengo ndang nyaut. Nek ra iso ping 5 ya ping 4, ra iso ping 4 ping 3, ping pindho, ping pisan. Ngono nek ping pisan rung iso. Ya ora ketang nek ana masjid kegiatan iki mara ngono lho. Utawa ora ketang seminggu pisan ki nek metu saka omah lewat dalan iki lho, Pak. Nggih. Muga-muga kelawan bendina disetrumke atine lewat musala langgir masjid niku entuk hidayah saka Gusti Allah. Ngono lho. Dong ora? Dong ora? Urip sehat ora gelem nang masjid ora gelem salat bareng mati kon nyasinke kon ngatamke Quran seminggu tanpa mandeg apa wong liya ki ra diurusan liyane ha kok uripmu penak emen salat emoh ning masjid ra tau pengajian gah bareng mati kon nyasinke lah kok penak emen uripmu lah iya kok penak emen apa nek wong mati ki mur cukup mbok yasinke rampung hah. Mboten rampung, Pak. Rumangsamu nek wis diyasinke wis mari ciksokane. Kuwi lak rumangsamu. Lain kali saya jelaskan nek diundang neh.
Ngono wae iki soalé wektune wis entek. Wis ngono. Pripun, Dek? Ijek suwe. Wah, modar tenan iki. Wong wedok-wedok ngono kuwi. Dene wis tele-tele. Ayo. Ayo nah, terus. Ayo nah, terus. Halo. Ayo, dumbeni sik. Yo, baru nah. Tele-tele dumbeni. Suwe-suwe kembung wetenge. Pun ngaten nggih Bu nggih. Sing penting ayo berubah menjadi lebih baik, menjadi manusia yang baik. Walaupun orang mau berkata apa silahkan, tetaplah berbuat baik. Ngaten nggih. Jangan berputus asa dari rahmat Gusti Allah. Walaupun mungkin sebagian doa kita, hajat kita belum dikabulkan oleh Allah Ta'ala, tapi ingatlah tetap Allah sayang sama kita. Ngaten nggih. Sing terakhir ayo ngencengke nggone ibadah. Wong wis tuwa donya apa meneh sing arep mbok goleki. Wong sandang pangan papan kabeh wis kecukupan. Gare ayo golek sangu ibadah nek sewanci-wanci ditimbali karo Gusti Allah. Sebab napa Ibu Bapak, rata-rata wong mati niku nek ditari mesti durung siap. Lah siape kapan? Nek urung siap terus. Mula ayo saiki awak dhewe pumpung dikeki ijik urip sehat, ngene cek wening ayo siap. Ayo toto. Pun ngaten mawon, terima kasih. Niki mengke jagunge nggih kula beto mantuk. Tapi kanca kula 6 iki. Oh berarti engko setugel nggih. Nah, wis berarti ya pinter iki ya. Sing ngekeki pinter engko sisi nggo wong loro. Nggih. Pripun? Oh batune pun tutup. Oh iya wis berarti wong nasibnya lagi tok telu. Ditutup donga nggih. Dongane basa Jawa mawon. Nggih wong Jawa kek donga Jawa. Kowe nek dikeki Arab diwasami namin karepe apa ora ngerti. Nek nganggo basa Jawa kan dong. Jenengan Jawa napa Londo? Mosok kaya ngene Londo kan namanya. Halo. Nggih dipun nyatakan krana Allah Taala ala hadhihi niyah wa niyatin shalihah wa ila hadratin nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirokke kula nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi selamat. Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki. Amin. Pon nggih. Pripun? Nggih ngaten tok. Lah niku urusan donya gen dicukupi karo Gusti Allah, ya sugih pangan, sugih sandang nggih to Pak nggih. Tapi lan liya-liyane urusan akhirat ayo sregep nggone ibadah. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.